Cocok ora matuk ora? Ora? Nek karo wonge Bagus dalane ngwani. Ngwani dalane. Matur nuwun tegese iki. Nggih. Tegese iki lek ku elek iki ora tenanan. semoga berjodoh. Nah ini dia Mirza ya Pak. Adik. Oh ini umurnya biro. Ah ditutup gitu nggak apa-apa. Nah, Cuk bunyi kok. Ah. Cek aku doang nggih. Iya, umurnya berapa? Kapangaken nami kula Mirza. Mirza. Ah, Kairo. Nggih, Mirza Kairo. umurnya? Umur kula 9 tahun. Oh, iya. 9 tahun. Oh. Rumahnya di mana? Kediri. Oh. Kan saomah lho karo iki Kairo. Wah, iya. Irone. Nggih, sami Kairone. Tak kira nek njero iso ngumpani rumahnya di mana? Enggak saya bawa, berat. Ki Le. Nggih. Mbah Eko dak wayangan iki mau mbok wayangan TKW ya. Lah, Lah Sebab jalange cilik, sindene cilik, ngawati cilik. ha. Tak kei dik 100.000 nek kowe iso nyanyi lagune Nggih. Pak D. Nggih. PN. Lagu sing Apa? ora nganggo R. Napa niku? Ha iya iki jajal nyanyi lagu sing ora nganggo R. Ayo. Oh nggih. Heeh. Panjenengan pun lulus sekolah to? Heeh. Panjenengan lulus sekolah napa mboten? Ora ile. Lah panjenengan apa tasik SD. TK? Se aku arep takon. Lah kowe iki malah didikte karo kene iki piye? Jare arep ngajari kene malah diajar genti iki. Ngene Le. Lek panjenengan sampun lulus sekolah kula bedheki. Nah, Sik kuwi mau kowe mbedheki aku ora ndek duit, aku ndek duit lho. Anggo tok mancan. Jajali. Oh. Nah, Kula nggih duwe duit Nah. Pak D. kowe sing kei Mbak Yumu no. Niki. yo bedhekanmu sik apa? Bedhekamu apa jajale? Panjenengan tulis Mirza tanpa A. Oh. Mirza, Tanpa Mirza A. nggih. tanpa A. Oh. Mir tanpa A. Oh. M. Manggung ngarep dhewe M. Nganggo huruf per huruf. M. M, I. M. I, R. I. R, R. Z. Z. Z sanes Z. Jet iku pesawat sing Oh. Oh, jan arek Kediri bawa adik ya arek Kediri. Aku ngerti arek Kediri. Omamu papar gurah pare. Ayo ngerti tak bedhek ya, aku Kediri ngerti aku. Ayo. Kediri Pare. Pare. Ah iya, ayo. Ayo. Apa? Mburi dhewe nek Z ki sing muak berbatur kan Z. Ah. Z Z, terakhir. A. Nah. Jaluk 100. Hasilnya lho, mesake lho. Kowe ngareke aku kok. Oh iya. Wong kono genah salah ngono nganggo A ngono kok. Kowe sik TK cah cilik. Loh, kula pun SD. Kelas SD kelas pira SD? Kowe nggo adik ya pinter men to nduk kowe. Hah? Ndang nyanyi yo sing ora nganggo R. Satu sen mau. Ndang iya pokoknya iso. Oh sing ora nganggo huruf R. Saiki ngene Ndang, bae. ndang. Lah dadosen apa? Hah? A, B, Ayo. C. Satu-satu aku sayang ibu. Oh. Satu-satu Aku sayang orang ibu. gawe huruf R. Nah ya kuwi ra nganggo huruf R. to. Lah ora nganggo to? Heeh, dua-dua juga sayang ayah. R dah. R ono. Tiga sayang adik kakak. Satru kuwi nganggo R lho. Kuwi nganggo S1 kuwi nganggo. 1 2 3 duitku aman. Cah cilik mbok apusi lho. Lagune napa, Dek Mirza? Sinamang tanam boseni. Hah? Sinamang tanam boseni. Sinawang tan boseni. Nek di sawang ora mari Sanes bosen. Asmarandono. Oh, nggih, Asma Rondono. Semarangan. Oh nggih, Semarangan, Cok. Mboten penalti mawon. Ya. Mesake balen nek Semarangan. Ya langsung wae. Luar biasa suaranya, tepuk tangan. Oh, dereng iki mau. Oh, Dereng lho. Duh. Yo jali yo. Wah apik suarane.
suarane apik. Nggih, Baik. nembe belajar Mas Dalang. Sami kula nembe belajar. Kula niki tasik belajar Mas Dalang. Sami ini kita belajar bersama. Nggih. Nah. Kerja kelompok ya. Kayak mau sekolah. Kamu nomor 1 sampai 5. Aku nggak usah. Nyontek aja udah. Nyata patut lanjat mika Iya. mencorong katon tejane Wah, iki cengkok angel lho aku wene Cengkok sinau angel. 4 tahun nih. Iki lagi Nggih. berapa hari sinaune? Nembe kalih dinten. Kalih dinten iso kaya ngono. Biasa. Oh, malu aku. Mboten latihane beberapa minggu yang lalu. Pola Mbak Yune ngapusi iki marketingnya Mbak Yune jebulane. Dijagoyan ora keneng. Ya kowe mau takone omahmu nendi Kediri. Jujur nek bocah ki jujur kaya. Iya. Bebasan kalingan argo datan kenggang sarek Tepuk tangan dulu. Iya. Apik tenan Apik Mir, Mir. tenan cengkoke. Iki arep dilanjutke apa, Mir? Bar iki apa? Tibone apa ngono lho? Kok Mir piye to? Lah jenenge Mirza. Mirza. Basa Jawa lho iki. Yosa, ya beda no. Kan no, mata-mata moto. Yo Mirza. Oh, iya. Mirsa. Mirsa. Aku Nek Eliso. Mbak Aliso. Eliso. Panjenengan Elintong. urang. Panjenengan Mbok digatek iku lho panjenengan Panjenengan mesak. apa? Kula panjenengan urang kita sedaya urang sanes Orang. orang Ayo bule. menungso. Bule. Bule. Kaya Nggih. kaya sapi. Kebo kae. Panjenengan Kepo. bule napa? Bule. Udu bule. Gule. Lah napa? Gule. Gule. Napa Kok masakan? padake sayur to? Duduk. Aku Terus napa? aku cewek Indonesia. Yo. Jawet niki Indonesia. napa? Tapi luar Jawa gitu ta? Luar Jawa. Ah. Seko Sulawesi. Sulawesi tepatnya. Sulak niki Aku sing pengmu gaul sing salah. Wah, jenengan to. Hah? Lah panjenengan Sulawesi. Krungumu apa? Ya mau? dilanjutke. sulak. Nggih. Ya mau apa? Mau apa? Lagunya apa? Kadung tresno. Kadung tresno ya. Oh iya kadung terus. Mau pelan-pelan apa dindangdutin? Pelan-pelan aja. Oh, tapi niki wau bawane dereng selesai tasik kurang satu Oh, baris. kurang siji. Oke, siap. Satu Ya, kayak nanti di- langsung kadung tresno. Kok kayak sing rampung dhisik dhewe kayak mulih ya. Ya. Ayo, sapa sik dhewe kaya ngerjakake apa ngono. Nanging aku kadung tresno
Mbak Yune sing nyuara. Kaya wedok. Lah meh mirip nggih. Nggih. Lah dene saumuran kuwi arek ganteni kimpul kowe. Kimpul renek lek mbok saumuran gendhi kowe. Lamat wos katon tejane yen mbok brongkaton mancara aduh silawatan ambosani yen besangut wimbo patut nyoto janika meraati aduh lestari tani lagi gangsa rikmo nadyan bebasane keli lan godhong salebar nimas kaya wis kacatan rasa sengsem pacaane sarwa Lolo. Sroba tinku tansah kuwur Mas wis lumayan among nimas Iya. Matur sembah untuk nuwun. Bu Mirza, terima kasih udah mencintai budaya, belajar tembang. Leliane do sinau sitra loro. Apa jenenge? Satru loro. Satru loro, Iki sinau iki tembang sinau. Jawa sing alon-alon. Nggih. Jos, tos dulu sama aku. Jaluk duit ra? Ndagel. Jaluk 50 po 100. Napa? 100 po 50. Sak kersane panjenengan mawon. Iya iya. Lah jane kuwi nggih luar biasa Dik Mirza. Kamu di sini, aku di sana. Oh iya. Iya bener tadi bingung mapanya di sana jadi awakku itu harus muter 180. Kamu keblasuk juga? Enggak. Oh enggak, tak kira Oh. cuman aku yang keblasuk-blasuk ya. Oh itu anunya. Apa ya? Enggak itu Google tuh anunya. Map-nya Ya, itu loh. Google Map-nya itu zaman Iya. sekarang seringnya mblasukin. Iya, padahal ki nek harapku ki nek ana alas ya ngomong mlebu alas, mlebu alas ngono lah lho. ya gitu. Oh iya ora omong ngono lho nek mlebu Pengalaman alas. apal dalan. Dalan jeglong, dalan jeglong Dalan gitu kan jeglong. jelas gitu loh. Jadi mobilnya ki iso minggir gitu. Nah, karepe. Ya. Ya. Ya, sugeng enjang sedaya mawon tasih semangat, tasih oke. Wah, masih rame Mas Yusuf. Wah, jauh-jauh iki wong Jawa kabeh iki. Ini Jawa semua ini. Sulawesi ya ono to? Sulawesi iki ya Kalimantan ming ada. iki. Sumatera ada. Jos ya. Karo tak pagi Mbak Lintang Kairo. Kene. Gentenan ora ya Mas Kar ya. Iki Buandem. kok sing mega rening ya? Hah? Hah? Mega ki Mbak Oh, lah, Yune mulane po iki ana ngerti acara saiki ini. ono Lintang Kairo mulane njo ora dijak paling ya. Ora nek aku ki. Nggih, wilujeng enjing Mas Dalan. Non, Wilujeng enjing. oh nggih wilujeng enjing. Pas kuwi adek kelas, pas adek kelas. Kelas 3 iku kelas loro. Kelas pinten panjenengan Mas? Adik kelas. Pas kowe to?
Berjodoh apa? Sapantaran maksudnya. Sabaran. Nggih. Saumuran cengelmu. Bocah si bingung. Bingung piye? Bingungan, ngantukan. Sapa? Mbak Lintang iki lho, iki mos ngene iki wis disak. Ya langsung aja. Ane. Icik wedi. Ayo. Ah sapa? Buwae Cok, iki mboke iki. Bu, Ya, siap, Mbok Mbok. Washington Oh, si kuwi. Mbok Washington. Washington kuwi. Mbok Washington jarene. Washington. Washington. DC. Oh, Mbah Hinten. Ya. Mbah Huti. Mbah Uti. Yang Hanyelaki. weh Duh, nguncuk riyen Nguncuk nguncuk. riyen. Ampun ke seso. Ora apa-apa. Pelan-pelan aja to. Iki Keburu mike, ngopo? iki mike tenan Oh, yakin. mie. Heeh. Udus wantene po. Kudu. Oh, mie. Wah, Coba ganti mie ku. Jali. Weh, Suara aku kuat. wae sing ganti mikmu. Disebel barang. Sing ora ana kabele. Nggonmu sing nggonmu wae ana kabele kok njaluk sing ora ana kabele. Apa Bocah sing kok ana kabele? bareng ketemu Mbak Elisa langsung dewasa. Ngerti mik sing ora ana kabelek. Ya pancen kaya kuwe. Hanyelaki kan. Oh, iya ganti mic ya apik. Selendang kuning kang saking Bukir. Apa buku per? Selendang biru. Aku pun nirok nak kae kok dalange kok. Niruk nak. Panjenengan pundi to kok niruk kenak. Asli tanggane Sumanto Banyumas. Oh, Banyumas. Wes iki mu kowe kono aku kene ndak adewe kok Sing isro wong Banyu- lono. sing Banyumas mesti langka. Ah, Gitu mau. mumet aku yakin. ngono inyang-inyong gak mudeng aku. Rika Rika. Inyong. Ora tekan batin sediamu. Penggerongnya kira-kira siapa ya sing kabeh kok. Oh. maksudnya ajeng dijodok kena sama ini Valentine gitu. Walah, yo nek do gelem. Apa perjodohan jadian Malah jadi biro jodoh ta iki wayangan apa arep. ora apa-apa. Yo. Mumpung aku wis kuat. Tetep ono janjimu selendang biru. Ah ngene iki seneng aku. Gak arep apa iki. Lah iki kan pamundutane kathah mungkin ndak utang to Pak. Oh Dan iya. Masda geng Masda. Iya, bener. Biar Mbak Lintang Gubuk Kairo Asmara dulu. tadi. Nah. Podang kuning wow. Oh, podang kuning loh. Oje. Udah. Biar anu mengerti tentang manuk ya. Kamu udah pernah tahu manuk-manuk belum? Dereng. Oh dereng. Mas Dalang itu punya ingon-ingon manuk nggak? Punya Punya di rumah? Manuk Punya. apa? satu apa sik ireng ae lho yang umure wis tuwa wis 3 tahunan punjil. Ireng? Heeh. Manuk ya? Manuk Kamu ireng. suka manuk warna ireng? Warna ireng. Iya. Warna ireng. Iya. Hitam. Iya. Suka nggak? Ah suka kok. Suka Main lah. sono tempat Mas Ya Dalang. besok kalau manuk gagak kuwi sing ireng. Kowe Nggih. gelem? Napa? Angger aku mbok. Manuk gagak. kalau gagak. Oh, Mbak Lintang iya. berdiri yo. Itu Nah, biar nggak ngantuk. itu Mbak Elisa tuh udah ahli dalam permanukan itu udah ahli. Mak foto kutut kuning Wis sembuh anggere Gagak. manuk. Anggere apa manuk. manuk opene sing ra ono wulune wah Manuk apa? cucak rawa jare Cak rawa jare. iya ta Ya. Bawa. Najan yo malah tok tinting nyingkar-nyingkur. Nadia. Mas Kedrut. Wujud demo. Kecelek aku mbuh nyanti. Peksi. Ora duet.
Iki nek iki ora duet nek iki. Kudu jodone kok duet. Alus manis tur mrak ati masa minggan kong goleki golek isi podang jenar. Kamu suka nggak wayangannya Mas Yusuf? Mbah remen sangat Remen kok ngantuk? Sing diremeni wonge apa wayangane? wayangane. aja mancing kowe. Tenane. Aku ki nang cah anyar wis diumyong-umyong ya. Iba bunga ing atiku. Nek karo piyayine piye? Cocok ora matuk ora? Ora? Nek karo wonge? Bagus dalane ngguanteng. Manis Matur nuwun tegese iki. Nggih. Tegese iki lek kowe elek iki Eh, ora tenanan. semoga berjodoh. Pedalangane karo wecahe barang upamane anakku tak wadahi plastik. Harus diwadahi plastik. Ora apa-apa wis diadahi bagar ya ora masalah. Wah. Jan. Nek ngono iki par wedding, lah ora dadah-dadah kene melu aku. Terampil pembina. Kuwi video call mek Video dikancani karo Mbak. call. Sapa ta iki Mbak sapa ora? Ya ayo kenalan cus. Makane iki ya gek ora. Ndak takoni. Bol milih sing iki kok. Lah mending ya. Ayo Sugeng dalu. ngadeg. Wah. Nggih. Kamu itu jangan cuma bisa ngadekin, neng kamu juga harus bisa ngadeg. Maksudnya piye ngadekin apa? Hah? Kau tanggung jawab lho iso gelar Ya wis iso gulung. Ya wis empo. Nggih, sugeng dalu. Ngadeg. Mas Dan. Oh iki jenenge Ini lungguh. pagi. Nah. Oh nggih, sugeng enjing. Nggih, wilujeng enjing, Mbak. Nggih. Sapa iki? Dipun tepangaken kula Mira Kirana. Oh, Mbak Mira Kirana. Mira Kirana. Nggih. Ya jumbo karo jenenge. Krungu jenenge iki kok ayu ora ya, Dok. Lho, pesan ana. Oh nggih, monggo mampir. Monggo Nggih. mampir. Wes duwe nomere rong WA-ne. Oh, sampun lah wau. Adik niki wau, Dek to nggih. Adik. Nggih. Dekda. Ujuk-ujuk nganu ya. Ujuk-ujuk HP nganu niki apa? disodorke lagi ngopo. Alah, kono sing jaluk. Kirim meneng WA aku, Mbak. Nah. Langsung ngono iki. Alih-alih. Ngono iki entuk ilmu kan dia aku ya. Berarti WA-ne dalange wis lebokno WA-mu. Ning WA aku. Oh lah iya nek kowe wis genah. Jenengan kalau di sini nih ngendi Jakarta? Nggih, sak menika wonten Menteng Jakarta Pusat. Menteng. Oh ya. Monggo Oh, mampir, alah. Mas. Mungkin enjing Mbak endi alamate? Lah kalih guyangan pundi ne? Wah, nganjuke to. Kirang langkung nggih sejaman lah kalih guyangan. Jenengan iki. pun sering mampir mriku napa? Wah lah. Sering, Sajake ah. kok. Nggih, Besok kulino. rodo kasih, mangkat rodo kasih. Heeh, iki ana neh ora ya? Gelo, apa ibu biasanya Ada. Banyumasan apa? Anu ini gebas Kesenengane moro Pak Eko. Pring kuning kae mau. Pring kuning. Ngene karo dikancani karo Mbak sapa iki? Mbak Retno. Ya, Oh Mbak Retno, ini juga cantik ini. sindene dhewe dilarani sik. Ya. Do kesel lho, sambat kesel dinane ora omben. ngopo-ngopo muni kesel. Iya. Lah iya. Heeh. Weh.
dikira ora mbok gawe wong jenenge jenengan iki seneng ora kon nembang sewengi iki seneng kok malah. Lah iya. Iya. Hah? Sering-sering ngadeg. Ngadegne napa? Hah? Ne napa? Anu botol kuwi lho. Iya. Wah nek iki kok gerakane banter. Napane? Banter iki sajae ya. Nek obah ya ngono kae lah. Heeh. Prengkono iki kepiye aku rung tau krungu jan. Sing ora ijo ngono. Iya. Nggih ngaturaken agungé panuwun, matur sembah nuwun sampun saged sowan wonten mriki. Nggih, matur sembah nuwun. Cijengkol. Cijing nggih. Samo. Nggih, Mas sami-sami. Mugi saged pinanggih malih Mas Da. Nggih, matur sembah nuwun Pak Eko Matur sembah nuwun. Mbak Lintang Kairo. Nggih, matur sembah nuwun ugi. Ora iso muni Washington. Washington. Ya, luar negeri. Ya. Ayo sowan Bapak. Oh, lagu panas-panas niki wau. Lagu panas-panas. Lagu panas-panas. Lah ngapunten pun mboten enten wektale. Nggih pun sanes wekdal sok neh. Ya. Sok neh kaya ora. Sasi ngarep tanggal 20 ana wektu nganti kaya. Lah iya kok.